Alright guys, bersama pilot Bazio di sini. Dan kali ini kita lagi nyore di pinggiran sawah. Belum. Ini sedang makan mangga guys, lama banget ya. Tuh, Kita tuh makan mangga mukbang. Nah di sana rumah teman kita guys, si Galicung. Dia nemu tadi guys mangga. Nek pelemena itu berarti gadung. Ini gadung tapi kok cilik. Kurang pupuk. Hmm? Piye WJE? Jokmu ya? Seta. Seta. Isiku ya. Kali iki kok. Yo enak yo. Piye? Ya. Ya. Kok liket nek gak WJ iki. Ya positif ya. Ih. Iki lubangnya ulo. Gas. Ndi gak muni? Oh wes. Nih guys, pilot Oh, Bazio di mateng-mateng sini. kok lho, mateng-mateng kok kuning-kuning kok. Gak iso aku tunggu gantar. Yo ndane ceblok kok iku mang. Asalnya akeh ceblokane. Iki lho, mateng sih. Oh cilik-cilik. Ya akeh ceblokane ning kene. Nek gelem golek. Gak konangan. Sik. Dan yang mana? Mateng lo wegi ku mang. Ya gak dipangan codot misalnya ya. Yo. Dek iku gak benjut mergo nisore suket. Emang pas nyasar suket. Ndi ku kan neh. Kepet. Iku. Ono. Kurang pupuk wit pelem. Hah? Wit peleme kurang pupuk. Nah. Lah. Piye di Bang? Tunggu Bagaimana ini? Tuh. Meter. Jadi macam apa ini? Jadi bagaimana ini? Tuh, kita lagi nih teman. Nih, Dari wato. Wes Rohman. tolak kan? Supaya Rohman lebih aneh Rohman. Kalau jari itu mulus jajanan. Oh, Rohman anu cacatane wis bulat. Iya, seperti ngelentek-ngelentek. Turu. Iya. Kene. Halo bro. Oh, tutupan. Tutupan lawangnya gak iso. Kene. Karo. Baru. Goblok. Kok iso Nyuwun. deh ngendok rong dino? Kok iso ngendok rong dino? Dengan aku ngendok 3 wulan iso kok. Goblok. Lah aku rong dino wis kudu minjat. Ngendok 3 wulan gara-gara river. Seorang wani nguyur blas. Aku panas kuning jero omah. Iya, ngene kali cungu. Hah? Iya, otak.
Lawangnya tutup pisan. Ngarep buri tutup ya. Kudune lawangnya dibuka. Isis. Panas ngarep buri tutup kabeh. Kayak oven. Wongnya tak gawe. Endi sih? Kata. Hah? Oh, mau mentah-mentah tapi yo. Gak masuk. Cepet jangan semakin belas yo. Gak masuk. Wah, abang-abang ya orang sing ireng ya. Wis entek masae. Ya, kering gitu wong-wong ya. Nek kang rontok. Tuh, iki bener sekak yo. Wis tuwek-tuwek ini. Ate lapo mana? Ya. Duwe sepeda listrik kabeh arek iki ya. Dulu ini wis nggih sepeda listrik. Wis gak gelem ngontel iki. Ora gelem. Saiki yo kontel iki. Gel. Gel. Cepet. Ora sehat belas awake. Kecil wis dibajari gak sehat ya. Maksudnya ku menderita nang dunia iki bener ora suwi-suwi. Jepang e wong tuwa-tuwa iku jek ngontel jan. Iku Jepang beneran. Yo karepe iku nang dunia iku uripe bener suwi-suwi. Jepang kok. Orang Jepang iku jarno anake ben urip suwi, ben tambah menderita. Soalnya populasi ini mundur. Gak ono, gak pati akeh arek nang kono iku. Arek iku mek titik. Hah? Nang Jepang iku arek iku mek titik. Ayo masih ada produksi film porno lo ya. Wong kono iku Ora mana. gak mana. Ora mana. Makane negara nih bingung. Akhirnya nekano wong India. Tapi sehat-sehat uripe iku ngontel terus. Nang ndi Iya. ngontel deh. Iki wong India wis mulai berkembang biak nih kono. Nang mana di Jepang lah. Ireng-ireng ngono deh. Goblok. India iku ono loro. India ono sing putih-putih. Tapi ono India sing pulu-pulu. Akeh sing ireng-ireng. Lho sing putih yo akeh India iku. Gak tau ro India putih. Hah? Jarang ro India putih ya. India iku dibagi loro. Nega artis ya. India Utara kalau India Selatan, berarti ono loro. India itu. Dan yang putih sing ndi? Sing putih itu India Utara, sing pulu-pulu itu India Selatan. Berarti nang film-film iku utara iku. Yo, nek sing film-film Utara. Terus klambine iku gak sing godhong-godhongan. Iki godhong-godhongan ya. Kayak Tarsan. Tapi kok godhong. Nek India Selatan itu godhong-godhongan. Ya, pet. Terus gak apa? Daun-daunan nih kok daun-daunan apa? Oh, Selendang. cewek. Cewek-cewekan itu India Selatan. Lah nek India Utara iku wis kaya wong-wong modern wisan. Klambi biasa. Soalnya campurane India karo Persia. Di putih-putih. Ayu-ayu. Oh sing kolaborasi ambek Jepang iku mbuh sing India ndi. Nek India Selatan sing kolaborasi ambek Jepang yo hasilnya elek-elek. Lah
Nang Jepang wis akeh India ta gurung. Wis akeh. Lah putih ta ireng. Hah? Lah putih ta ireng. Yo sedengan. Kok dhewe ngene iki ya. Oh Indonesia ning kono ya akeh wis. TKW. Sing rapi yo. Ono ya ono rapi. Cuma yo wong Jepang masyarakat iku yo gak sing ika-ika ki mochi. Ya sing standar-standar. Sing tepos. Sing akeh negara pendatange iku Indonesia. Indonesia iku aman, nanti negara ono. Cina ya ama. Cina ya ono. Ama iku ya nanti ono. Indonesia dikuasai wong Cina. Sing soge-soge tok. Agung Podomoro Cina. Pokoknya perusahaan-perusahaan gede itu Cina. Wong Jawa. Lah iku juragan warkop ngono iku. Marah. Juragan warkop, juragan sawah ngono Jawa. Pabrik-pabrik kaya Cina kabeh. Negara Indonesia itu biar negara jajahan, jadi akeh pendatange. Musimnya gak jelas loh, sumpah. Panas tuh. Sang dino ini yang panas. Nah, orangnya hujan belas. Tahun udah belas. Padahal Desember ini. Gak ada aku. Yes. Ish. Penyakit kumat. Ini iki gak ada no. Penyakit kumat. Penyakit kumat. Còn mỡ. Eruk itu gatel. Sisi, aku tahu nyisino ya pancet ya. Ya tahu aku ya. Tak sisino sampai pentelu. Takut laren. Ayo po, gatel perih. Tapi ini gak di sisino itu gak enak. Ayam ahror. Ayam apa? Iya niku ono bubur ayam ahror, ayo kok gak ono. Nah, dina kene ta. Lah di Ploso saiki udah bubur ayam di Ploso kan.
ono. Nek ngono iku jagani wong gede. Bubur. Ora iso mangan sego mangane bubur. Bubur ayo. Bubur ayam. Nek bubur ayam gak ono, tapi nek bubur tok akeh nang Ploso. Bubur ayam sing digawe wong gering iku bubur ayam. Nek Jagani wong-wong sing mangan mutah, mangan mutah. yo bubur ngarang ya. Bubur sing ana santene iku yo enak. Ya, tuku kacang hijau nanti ya kamu. Hah? Bubur kacang hijau. Gak mesti. Hah? Gak mesti aku pindah-pindah. Sing jare mau enak nanti. Oh, bawangan ya? Bubur kacang hijau. Bubur kacang hijau. Nah, Iya nih bawangan. nanti bawangan Perempatan, nganan tang ngiri. perempatan bawangan pas iku. Oh nang kono. Heeh. Sampai bengi. Karo. Kayak bengi lah. Gak sampai bengi. Gak Udah sampai. cepet entek kok. Yo kepet. Buka isu ta sore. Awan. Awan. Jam 10, jam 12 wis entek wis. Yo kepet. Cowok iku. Ngawur. Terus liyane kono nanti. Gue nanti. Lah awakmu biasanya tuku nanti. Ning kono ambek anu moto katara makar. Nanti. Biasane dene iku nang ngore dalanane Haris. Biasane dene ning dalanane Haris. Dalanane omahe Karis kono. Oh, gaya sepeda motor ta, Dek? Gak ngontel. Ngontel. Yo pindah-pindah ning ngontel. Heeh. Bubur makar sing dodol pokoke katarak. Terus di mana ya? Wes sih. Wes Wis enak. ngono tok. Roto ning Loso. Ngarepe Tirta iku. Hah? Ngarepe Tirta. Ora enak. Gak enak. Ora enak. Tapi tahu. Tahu. Iku rek bengi buka iku. Ngarepe Tirta iku. Nyawan ngene mbo ya. Buka. Semuanya aku makan ini gak enak. Gak cocok. Hah? Rasanya gak masuk. Iya, gak masuk. Nah kan obat gula paling. Heeh. Mbon awakmu ya? Ilatmu beda ya? Kowe ilatmu kan? Aku duduk penikmat kuliner wis. Iya, apa iki? Sari teh hijau. Mie ayam. Wis, bubur kacang hijau. Ayo ora enak. Iya aku sering tuku iki, tapi saiki wis gak enak. Terus bukan oh pancet to belan wonge. Pancet. Sing dodol pancet lho belan. Resepnya sing diganti deh. Iya niku enak, tapi saiki wis gak enak. Bu kenapa? Yo diganti diakei anune. Onoe. Gulone. Ganti pemanis Ya itu buatan. kak mementingkan kualitas rasa deh. Yes. Padahal dodolan meneng iku sing didol kualitas. Ya. Jadi ambek keliling Ini nih gue perempatan bawangan iku. lumayan enak. Nah, iku bubur kacang hijau tanpa coklat. Neneng kuno mang bubur kacang hijau campur coklat. Ini coklatnya.
Ali wis balik aku mang. Mulai kok. Kayak patokane iku Mas Ali mulai ya di sebenarnya. Women kok, gak apa-apa belas nang pabrik ya, wong-wong. Hah? Women nang pabrik gak apa-apa belas. Wis mek budal ngono tok wis. Maksudnya iku pengelolaane iku piye kok, gak sumpek delok tengok-tengok. Nyatane ora. Lah ya iku mang masalahnya pengelolaane ya tengok-tengok. Kepala-kepala ya tengok-tengok kabeh. Mas yo dhewe kerja yo kepala yo tengok-tengok. Ya tengok-tengok. Wis kerjane ket ben tengok-tengok. Ya tengok-tengok. Tengok-tengok dibayar. Penak. Cuma lingi iku oke. Ling-ling atasan. Si Iya. Cendet itu si paling ngeluh, padahal ya gak ngeluh-ngeluh banget. Ngeluh banget. Apa ya? Si paling ngeluh, si paling administrasi, Si paling bertanggung jawab. si paling bertanggung jawab. Padahal ya ngono-ngono ae. Ya ngono ae. Sekali kon melok SOP katane gak iso deh. SOP. Sekali melok SOP gak iso.